Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah amma ba'd. Dumateng Al Ustaz Fajri Abu Fakih saking Pondok Pesantren Al Karimah Karanganyar ingkang satu kinabekten. Dumateng para sesepuh, bini sepuh, para tokoh masyarakat ugi bapak-bapak, ibu-ibu ingkang satu kinabekten. Dumateng Udo Tumaruno ugi adik-adik ingkang kawula tresnani. Mugi sedaya tansah pikantuk rahmatipun Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah kita saged makempal malih wonten ing pengaosan badha maghrib Masjid Al Hidayah. Mugi-mugi panjenengan sami ing kawontenan sehat wal afiat. Amin. Wonten pengaosan badha maghrib sonten punika inggih punika kanthi irah-irahan adabipun tiyang muslim. Nika kapendhet saking kitab Al-Mukhtasar fi Khuluqil Muslim. Nika pinangka nglajengaken pepanggihan saderengipun ingkang samangke badhe dipun wedharaken inggih punika dening Al Ustaz Fajri Abu Fakih hafizahullah taala. Beliau pinangka kepala sekolah wonten ing Pondok Pesantren Al Karimah Karanganyar. Alhamdulillah beliau saged rawuh wonten ing tengah-tengah kula panjenengan sami. Jamaah sekalian ingkang dipun rahmati Allah Subhanahu wa taala, saderengipun pengaosan kawitan wonten ing mriki kula mewakili saking panitia ugi Takmir Masjid Al Hidayah ngaturaken agunge panuwun jazakumullahu khairan katsiran dumateng panjenengan panjenengan sami anggenipun infak sedekah lan sanesipun. Mugi-mugi sedaya kula tansah dipun ganjar pahala ingkang inggil wonten karsanipun Allah taala, ugi Allah gantos kanthi rezeki ingkang langkung kathah lan ugi barokah. Amin Allahumma amin. Jemaah sekalian ingkang dipun rahmati Allah taala, monggo kita simak kemawon sesarengan pengaosan ingkang badhe dipun wedharaken dening Ustaz dumateng ingkang kinabekten Al Ustaz Fajri Abu Fakih hafizahullah taala. Wekdal ugi panggenan kula sumanggaaken. Fadhil Ustaz. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah hamdan katsiran thayyiban mubarakan fih kama yuhibbu rabbuna wa yardah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Qala Allah Ta'ala fi kitabihil karim, ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala ta'ala, ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa may yuti'illaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Amma ba'd. Kaum muslimin wa muslimat, para bapak dan ibu jamaah salat maghrib ingkang tansah dipun rahmati Allah Subhanahu wa taala. Langkung rumiyin monggo kula akan ngucapkan puji talasan syukur wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun maringi nikmat ingkang kathah sehingga panjenengan sami saged makempal, saged manunggal wonten ing masjid menika sak perlu tindakaken ketaatan dumateng Allah Subhanahu wa taala. Menika salat berjamaah, salat maghrib kanthi berjamaah dipun lajengaken sami-sami ngaos, sami-sami yang sukawuruh mugi-mugi sedaya dados amal soleh dipun tampi dening Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Mekaten ugi mugi-mugi salat lan salam keparingaken dumateng junjungan kita, dumateng panutan kita sedaya inggih menika Nabi Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sumambrah dumateng keluarganipun, dumateng para sahabatipun lan sedaya pendheripun ingkang setia tuhu dumateng piusalipun kanthi putipun zaman menika. Para bapak lan ibu, jamaah salat maghrib ingkang tansah dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Paling dalem menika insyaallah badhe kula lajengaken nggih pembahasan adabipun tiyang muslim. Nggih menika tasih pembahasan adab tiyang muslim dumateng
Allah Subhanahu wa taala. Terus adab utawi akhlak yang muslim dumateng Allah Subhanahu wa taala menika kathah. Sampun kula sampaiaken mboten kalian wonten songo nggih, sampun kula sampaiaken. Salajengipun adab ingkang nomor 11 nggih menika al-muhafadzah 'alal faraid wal wajibat. Nggih menika njagi sedaya ingkang sampun dipun wajibaken dening Allah Subhanahu wa taala. Jejibahan ingkang sampun diparingaken dening Allah Subhanahu wa taala kedah dipun jagi. Sedaya awit menawi syarat menika sifatipun wajib boten saged dipun tawar malih. Lan amalan ingkang sifatipun wajib menika boten saged ngalahaken amalan-amalan ingkang sifatipun sunnah. Wonten ing hadis qudsi bilih amalan ingkang paling dipun tresnani dening Allah Subhanahu wa taala kan amal menika saged takarrub mendekatkan diri dumateng Allah Subhanahu wa taala menika amalan ingkang sifatipun apa? Wajib. Allah Subhanahu wa taala ngendika wonten ing hadis qudsi, "Wa ma taqarraba ilayya 'abdi bi syai'in ahabba ilayya mimma aftaratuhu 'alaihi." Boten wonten amalan ingkang luwih dipun tresnani dening Allah Subhanahu wa taala, amalan menika saged takarrub mendekatkan diri dumateng Allah Subhanahu wa taala kajawi amalan ingkang sampun dipun wajibaken dening Allah Subhanahu wa taala. Dados amalan wajib menika boten saged ngalahaken amalan ingkang sifatipun sunah. Senajan keutamaanipun ageng. Ananging menawi menika amalan sifatipun wajib kedah dipun jagi. Mila para jamaah sekalian, amal wajib menika kathah. Ana kula mboten sami sekedhik nggih, rembak babagan rukun Islam. Sepindah syahadat. Menawi tiyang menika sampun syahadat, mila rukun Islam nomor kalih napa? Perkawis salat. Salat gangsal wekdal menika sifatipun wajib, kedah dipun apa? Jagi. Salat menika dados syiar Islam. Dados tanda bilih tiyang menika muslim. Inggih menika menawi tiyang menika salat. Lan salat menika mboten namung gugur kewajiban mboten. Kagem tiyang ingkang beriman, kagem tiyang ingkang gadhe ilmu, nalika tiyang menika nindakaken kewajiban boten sekedar gugur kewajiban selesai boten. Ananging wonten manfaat, faedah-faedah ingkang kathah. Salat menika manfaatipun setunggal. Allah Subhanahu wa taala ngendika, "Inna sholata tanha 'anil fahsya'i wal munkar." Bila salat menika saged yang menika tanha mencegah tiyang menika saking tumindak kejilan mungkar. Dados menawi tiyang menika betul-betul merenungi, menawi tiyang menika saged jagi salatipun terutama gangsal wekdal menika saged mencegah piyambakipun saking tumindak kejilan mungkar. Maka niki bilih salat menika dados qurratul ayun, dados penyejuk mata. Nabi sallallahu alaihi wasallam ngendika bilih qurratu aini fi sholati. Atau kama kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bilih salat menika ndadosaken penyejuk mata. Lan salat menika nalika Nabi sallallahu alaihi wasallam ngendika dumateng Bilal, "Ya Bilal arihna bis shalah." Ya Bilal, istirahatkan kami dengan sholat. Terus nalika tiyang menika sibuk kalian perkawis nggih bondo donya wonten ing sawah, wonten ing kantor lan sanes-sanesipun. Nalika sampun nggih wekdalipun salat sampun berhenti dan menika saged mengistirahatkan panjenengan sami saking kesibukan-kesibukan apa? Dunia. Maka nugi ma'asyiral muslimin para jamaah sekalian, bilih salat menika dados penghalang saking neraka. Wonten ing surat Al-Mudaththir
Yang menika saged mlebet dumateng neraka sakor napa sebabipun? Awit wonten alam dunya mboten nindakaken salat. Ma salakakum fi sakor qalu lam nakum minal musallin. Kenapa kalian masuk ke dalam neraka sakor? Apa jawaban mereka? Qalu lam nakum minal musallin. Dahulu kami tidak melakukan apa? Salat. Perkawis salat itu perkawis ingkang wigati. Perkawis sedaya manungsa betahaken ya menika ingkang dipun wastani kesuksesan. Bejo wonten alam dunia lan akhirat menawi tiyang menika nggatosaken perkawis napa? Salat. Salat ugi amalan ingkang sepindah badhe dipun hisab, badhe dipun tangleti dening Allah Subhanahu wa taala. Awwalu ma yuhasabu bi al-abdu yaumil qiyamah as-shalah. Wa in suluhat faqad aflaha wa najaha. Wa in fasadat faqad khaba wa khasar. Pilih amalan ingkang sepindah. Yang pertama kali badhe dipun tangleti dening Allah Subhanahu wa taala inggih menika perkawis napa? Salat. Menawi salatipun sae yang menika badhe dados aflaha wa najaha. Dados tiyang ingkang beruntung. Dados tiyang ingkang bejo slamet ananging menawi salatipun fasada, salatipun rusak, faqad khaba wa khasar. Ateges tiyang menika dados tiyang ingkang merugi. Mila para jamaah sekalian, adab dumateng Allah Subhanahu wa taala kula sami kedah jagi perkawis ingkang dados jejiban kula sami saking Allah Subhanahu wa taala. Nggih menika perkawis salat menika. Ma'asal muslimin, para jamaah ingkang tansah dimurahmati Allah Subhanahu wa taala. Menawi tiyang menika saestu nggatosaken perkawis salat menika. Bila Allah Subhanahu wa taala badhe maringi anugerah ingkang kathah. Badhe dipun lebetaken dhumateng surganipun Allah Subhanahu wa taala. Dipun paringi ganjaran ingkang kathah. Salat wonten ing masjid pahalanipun dipun lipat gandaken 25 utawi 27 derajat. Dereng malih selainnya, artinya rutinitas salat menika nggade keutamaan ingkang ageng. Mila monggo yang muslim menika njagi perkawis ingkang dados kewajiban kula sami nggih menika perkawis salat menika. Maka tenugi sak sampunipun wonten sami njagi perkawis salat nggih menika jejiban kula sami rukun ingkang nomor 3 napa? Zakat. Wonten menika wonten zakat mal. Menawi kula sami nggadahi harta ingkang wajib dipun zakat. Sampun mencapai nisab lan sampun melampah setunggal tahun kedah dipun dalaken apa? Zakat. Kata tiang Islam menika sajatosipun tiang ingkang nggadahi harta ingkang wajib dipun zakat. Emas nek sakniki nggih arta ingkang sampun mencapai nisab. Menawi sampun mencapai nisab lan sampun melampah setunggal tahun kedah dipun dalaken apa? Zakatipun menika jejibahan kewajiban yang tiang ingkang nggadahi harta ingkang wajib dipun zakat. Maka tenugi perkawis rukun Islam ingkang nomor sekawan nggih menika napa? Siyam. Nika nggih jejibahan kewajiban. Kula sami kedah jagi. Maka tenugi haji ingkang nggadahi kemampuan. Mila para jamaah ingkang tansah dimurahmati Allah Subhanahu wa taala, adab tiyang muslim menika kedah njagi sedaya perkawis ingkang dipun wajibaken dening Allah Subhanahu wa taala. Maka tenugi perkawis ingkang sifatipun iman. Sak sanempunipun menjana sami mangertos rukun Islam, maka tenugi kewajiban jejibahan ingkang penting nggih menika arkanul iman. Rukun iman. Iman dumateng Allah, iman dumateng para malaikat, iman dumateng para rasul,
iman dumateng kitab, iman dumateng hari akhir, lan iman dumateng takdir ingkang sae utawa ingkang lembut. Dan menika termasuk jejibahan, termasuk kewajiban ingkang kedah dipun apa? Dipun jagi. Terus pun dijaginipun. Kalian sinau, belajar, thalabul ilmi, ngangsu kawula sami-sami mempelajari Al-Qur'an dan Sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Menika adab ingkang nomor sedasa nggih menika muhafadzah alal faraid wal wajibat. Nggih menika njagi sedaya perkawis ingkang dados kewajiban kula sami dumateng Allah Subhanahu wa taala. Adab ingkang nomor 11 nggih menika al musyara'ah ila taat. Enggal-enggal anggenipun tindakan ketaatan. Bersegera dalam melakukan ketaatan. Allah Subhanahu wa taala dawuh wonten ing surah Al-Imran ayat 133. Surat napa Al-Imran ayat 133. Wasari'u ila maghfirah mir rabbikum. Lan sira kabeh padha enggal-enggala ila maghfirah. Tumuju maghfirah. Gayuh pangapuranipun Allah Subhanahu wa taala. Dan mereka dalil bila sami kedah enggal-enggal anggenipun tindakaken ketaatan. Ampun dipun tunda-tunda. Contohipun salat niku wau. Salat menika jejibahan, kewajiban mengensa. Menawi tiyang menika sampun balik dewasa. Ateges tiyang menika nalika nindakaken ketaatan badhe angsal pahala. Nalika nilaraken badhe angsal napa? Dosa. Lah menika enggal-enggal, muhafadzah, musyara'ah, enggal-enggal anggenipun tindakaken ketaatan dumateng Allah Subhanahu wa taala. Mila jaga salat menika wonten 3. Sepindah jagi rukunipun. Rukun syarat, kewajiban. Menika dipun jagi supados amal soleh salat menika sesuai kalian tuntunan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka tunggu nomor kalih dipun jagi wekdalipun. Menawi sampun manjing wekdalipun enggal-enggal dipun tindakaken. Ampun dipun tunda-tunda. Biasane niku ibu-ibu sing salate wonten griya. Terkadang menika nek sampun adzan paling nggih salate kosek sik sampai sak jam. Nggih mboten. Biasane soalnya merasa napa salate di rumah nggih mboten kedah teng masjid terus sering menunda. Lah menika kedah dipun gatosaken. Nomor 3 nggih menika ndonga dumateng Allah Subhanahu wa taala. Supados menensami dados tiyang-tiyang ingkang menegakkan salat. Nabi Ibrahim alaihissalam menika asring ndonga dumateng Allah Subhanahu wa taala. Rabbi ja'alni muqimas shalah wa min dzurriyyati. Ya Allah, jadikan saya muqimas shalah. Orang yang menegakkan salat. Wa min dzurriyyati, begitu pula anak keturunan kami. Ini Nabi Ibrahim alaihissalam menika tasih nyuwun dumateng Allah Subhanahu wa taala supados dados tiyang-tiyang ingkang muqimas shalah. Tiyang-tiyang ingkang ajeg nindakaken apa? Salat. Napa perlu Ustaz? Kula niku sampun sregep teng masjid gitu. Salat 5 wekdal sampun insyaallah mboten godha. Napa perlu ndonga? Lah sinten kula njenengan sampeyan niku sinten? Nabi Ibrahim menika ulul azmi. Nabi pilihan. Abul Anbiya. Bapaknya para nabi-nabi Ibrahim alaihissalam. Mereka tasih ndonga dumateng Allah Subhanahu wa taala supados dipun jagi salat. Lah menika para jamaah sekalian perkawis salat perkawis ingkang ageng. Nabi sallallahu alaihi wasallam mekaten niki merintahaken dumateng
putra-putranipun, kepada anak-anak yang sudah berumur 7 tahun untuk sholat. Ketika sahabat umur 10 tahun boten nindakaken sholat, dipun pukul. Nah menika ateges pentingipun perkawis napa? Perkawis sholat menika. Mila para jamaah sekalian, musyaarah. Sasaminipun yang menika njagi perkawis ingkang dipun wajibaken Allah Subhanahu wa taala, nomor salat singipun inggih menika enggal nindakaken ketaatan dumateng Allah Subhanahu wa taala. Wonten ing surat menika Allah ngendika wasari'u ila maghfirati mir rabbikum. Bersegeralah kalian menuju mahfirah, ampunan dari Rabb kalian. Pilih gayuh pangapunten Allah Subhanahu wa taala menika wonten beberapa perkara. Sepindah kanthi lisanipun ngucapaken astagfirullah wa atubu ilaihi. Nomor kalih kanthi amal soleh. Amal soleh ingkang saged guguraken dosa kula panjenengan sami kalepatan kula lan panjenengan sami menika kanthi nindakaken amal-amal soleh. Napa perlu istighfar Ustaz? Kula niku sampun salate sregep. Kula nggih njagi silaturahmi, infak sedekah, poso sampun kula tindakaken. Napa gadah dosa kula niku? Para jamaah sekalian, kula njenengan sami wiwit nggih mripat melek dumugi merem melih. Menika tumindak napa? Dosa kelepatan. Contonipun garwa tangi turu boten dipun cepaki unjukan. Lajeng sing lanang ngomong, wong wedok kok ora peka-peka, ora disiapne omben. Lah menika dosa mboten nonton menika. Pamelih buka kendil ternyata mboten wonten isinipun. Tambah ditendang ngeneki gundule dhewe, tambah misuh melih. Lah menika wiwit nggih mripat melek dumugi badhe merem menika kathah dosanipun. Durung melih menawi pungus saking sari bangun tidur itu yang dibuka biasanya napa? HP nggih. Sing dibuka niku HP mboten kok ndonga alhamdulillahilladzi ahyana ba'da ma amatana mboten. Sing digrayaki napa? HP-ne ning endi padosi. Buka pas enek gambar wong wedok. Nah. Dosa lagi. Terus mboten wonten ingkang maksum. Terus Allah Subhanahu wa taala ndawuhaken wasaru ila mahfirah. Sira kabeh padha enggal-enggalo ila mahfirah. Gayuh pangarepanipun Allah Subhanahu wa taala. Kanthi amal soleh. Salat saderengipun salat menika wonten rutinitas ingkang saged kula sami tindakaken. Saking berwudu. Wudu menika saged guguraken dosa. Nabi sallallahu alaihi wasallam ngendika man tawaddoa fa ahsanal wudu sinten kemawon ingkang berwudu lajeng wudunipun kanthi sae tartipun wudunipun kanthi sae. Terkadang wonten wudu menika namung sak-sake ngoten nggih. Sementing teles wajah sementing nggih mboten sampai sempurna. Kadang tanganipun mboten sampai siku. Man tawaddoa sinten kemawon wudu fa ahsana lajeng wudunipun kanthi sae. Maka kharajat khotoyahu min jasad. Maka akan berguguran dosanya dari jasadnya. Dalam sebuah hadis yang lengkap, naika mjenengan sami kalau mjenengan sami wudu, lajeng basuh muka, maka akan berguguran dosa yang diperbuat oleh muka menika. Apa menika? Lisan, gitu. Meripat. Menika badhe berguguran nalika tiyang menika napa? Berwudu.
Nalika tiyang menika nggih basuh kakinya, maka akan berguguran bersamaan dengan keringnya air tadi. Dan menika taman wudu. Sampai ya, hatta kharajat min atrofin, sampai keluar dosa yang berada di bawah kuku. Itu akan keluar dengan apa? Berwudu. Mila para jamaah sekalian, rutinitas kula sami anggenipun wudu menika kedah sak saesenipun. Maka dalam sunnah ketika berwudu itu berapa kali? 3 kali gitu. Ketika membasuh muka menika ping 3, basuh tangan ping 3, kaki ping 3. Kajawi napa? Mengusap rambut ping pinten? Sepindah. Itu tujuannya apa? Supaya wudu kita ini sempurna. Nah, terkadang ini perlu dipun ingatkan terhadap anak-anak kita. Terkadang anak-anak nek wudu seperti namung basah, gitu. Sementing raine wis nang melayu. Biasanya ngonten. Nah. Dan mereka kedah dipun ingatkan. Le nduk nek wudu sing bener. Supados mungkin nek sasampunipun dewasa mereka sampun terbiasa. Wudune sempurna. Saking berwudumu sampun nggih, amalan menika sampun menggugurkan dosa. Sak sampunipun berwudu yang menika melampah saking dalem dumugi masjid, lampah tiyang tumuju masjid menika satu langkah menika badhe menggugurkan dosa. Satu langkah mengangkat derajat. Dan menika amal-amal soleh mereka mboten badhe dipun mangertosi kejawi tiang-tiang ingkang berilmu, tiang-tiang ingkang gadhe ilmu. Mila para jamaah sekalian, pentingipun sami anggenipun ngaos, anggenipun belajar perkawis agama. Mila di antara adab pados ilmu menika hendaknya dia niatkan raf'ul jahli an nafsi wa an ghairi. Niatipun ngilangi bodoh, kebodohan yang ada pada diri kita dan juga orang lain. Awet hukum asal menungso menika bodoh. Allah Subhanahu wa taala menegaskan dalam Al-Qur'an, "Wallahu akhrajakum min butuni ummatikum la ta'lamuna syai'a wa ja'alakumus sam'a wal absar wal afidah la'allakum tashkurun." Bila Allah Subhanahu wa taala menika akhrajakum, telah mengeluarkan kalian min butuni ummatikum, dari perut-perut ibu kalian. Pun sami sedaya menika medal saking perut ibu. Boten wonten medal ingkang saking watu gedhe mboten enten. Kita semua keluar dari sinten? Rahim seorang ibu. Dalam keadaan la ta'lamuna syai'a. Kanthi mboten mangertos napa kemawon. Hukumnya wudu. Wajalakumus sam'a, lajeng Allah Subhanahu wa taala maringi pendengaran. Wal absar, maringi melihat. Wal afidah, dan hati. La'allakum tashkurun, supaya sira kabeh syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala. Para jamaah sekalian, wonten ayat menika Allah namung menyebutaken 3 anggota badan. Allah maringi pendengaran, penglihatan, lan hati. Kenapa tidak disebutkan anggota badan sanesipun? Padahal kan wonten kaki, wonten badan, wonten tangan. Para ulama ahli tafsir menjelaskan bilih dipun khususaken disebutkan 3 menika awet anggota badan 3 menika, pendengaran, penglihatan, lan hati, mereka anggota badan ingkang syaraf, ingkang gadai kemuliaan. Maka tenugi dengan 3 anggota badan menika merupakan miftah likuli abwabin ilmi, merupakan kunci mendapatkan apa? Ilmu. Atas kunci kalau sami saged pinter menika modali di antaranya 3 anggota badan menika. Nggih mboten? Dengan mendengar, sami mendengar ayat Allah, mireng firman Allah, mireng hadis Nabi. Maka tolong kalian paningalan dengan melihat
membaca Al-Qur'an, baca hadis lan sanes-sanes. Sasanipun menggalih bil afidah dengan hati, mentadaburi. Dan mereka dengan 3 anggota badan mereka pun sami saged mangertos. Sakderengipun mboten saged wudu, dengan 3 anggota badan mereka saged wudu. Sakderengipun mboten saged salat, dengan mendengar, dengan melihat, dengan tafakkur, memahami, saged nindakaken salat. Bila ma'asal muslimin rahimahullah, bilih. Nah itu sami untuk ini pengawasan menika kedah nggade niat raf'ul jahli an nafsi an wan ghairi. Ngilangi bodoh. Menghilangkan kebodohan an nafsihi saking kula menten sami kiyambak lan saking yang sanes. Sak sampun kula sami menika nggade ilmu saged dipun amalaken, kedah dipun ketok tularaken. Dipun sampaiaken dumateng sanesipun, khususipun dumateng keluarganipun, dumateng garwanipun, dumateng putra-putranipun kedah dipun sampaiaken. Supados sedaya dados tiang-tiang ingkang iman selamat wonten ing donya sampai dugi akhirat. Para jamaah sekalian ingat tansah dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Mila tiang muslim menika tak sampunipun jagi wajiban Allah Subhanahu wa taala lan enggal-enggal nindakaken ketaatan dumateng Allah Subhanahu wa taala. Ampun diundur-undur. Awet kula sami mboten mangertos. Jatah yuswa kula sami menika dugi pinten taun mboten wonten ingkang mangertos. Menawi dipun tunda-tunda, saksik ngerti-ngerti malaikat mau jemput terus pripun. Lah menika pentingipun menawi sami anggenipun musyaraah. Enggal-enggal yang dipun tindakaken ketaatan dumateng Allah Subhanahu wa taala. Saya menika kalian lisan nyuwun pangapura dumateng Allah Subhanahu wa taala, saya menika kanthi nindakaken ketaatan dumateng Allah Subhanahu wa taala ingkang saged menggugurkan dosa-dosa kita. Para jamaah sekalian ingkang tansah dumateng Allah Subhanahu. Terus pundi supados kula sami menika enggal-enggal saged nindakaken ketaatan dumateng Allah Subhanahu wa taala. Kamutan sampun adzan. Para jamaah sekalian, terus pundi supados kula sami menika saged enggal-enggal nindakaken ketaatan. Cara ingkang sepindah nggih menika nilaraken sedaya perkawis ingkang dipun larang dening Allah Subhanahu wa taala. Bila Nabi mengatakan ittaqil maharim takun a'badan nas. Tinggalkan semua yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala, niscaya kamu menjadi manusia yang paling beribadah. Niku kunci ingkang sepindah. Supados sami saged enggal-enggal nindakaken ketaatan sepindah menika nilaraken sedaya larangipun Allah Subhanahu wa taala. Napa kemawon? Bersegera meninggalkan larangan, maka seorang akan menjadi manusia yang paling beribadah dumateng Allah Subhanahu wa taala. Nomor kali pados rencang bergaul ingkang sae. Menika pengaruh. Kumpule karo sapa? Menika badhe pengaruh. Mila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngendika al-maru ala dini khalilihi. Yang menika tergantung agami rincangipun. Dados ingkang dados barometer patokan menika kancanipun. Nek kancane apik, Pak insyaallah yang menika nggih sae. Aning menawi rincange menika nggih seneng kluyuran, nongkrongan, idadosipun nggih kluyuran lan nongkrongan kuwi. Dados teman bergaul menika menentukan supados menawi sami enggal-enggal nindakaken ketaatan. Contonipun anak-anak muda sekarang yang mungkin dia berada di sekitar masjid lan sanes-sanesipun
Maka ketika mendengar adzan dia akan segera untuk melakukan sholat. Tapi benten kalian anak-anak muda yang berada di jalan sana, maka dia tidak akan terbetik untuk segera tindakan ketaatan dumateng Allah Subhanahu wa taala. Menika pentingipun pados rencang teman dekat ingkang sae. Teman dekat ingkang soleh lan soleh. Mila Rasulullah maringi paribasan yang ingkang berteman dengan yang baik sebagaimana dia berteman dengan penjual minyak wangi. Menawi tiyang menika bergaul kalian tiyang ingkang boten sae, yang menika kados dene berteman dengan tukang pandai besi. Jelas menika. Menika sangat berpengaruh manapun sami saged enggal-enggal nindakaken ketaatan menawi gadai rencang ingkang sae ugi. Para jamaah ingkang tasatunat Allah Subhanahu wa taala, insyaallah kalih menika adab ingkang saged kula aturaken wonten ing dalu menika, inggih menika adab ingkang nomor 12 muhafadzah. Jagi jejibahan kula sami ingkang dipun paringi Allah Subhanahu wa taala. Nomor 11 inggih menika enggal-enggal anggenipun nindakaken ketaatan dumateng Allah Subhanahu wa taala. Para jemaah sekalian, maka ingkang saged kula aturaken mugi-mugi maringi manfaat mungkin wonten kathah kelintunipun kula nyuwun ageng patsam. Saderepun kula tutup kula pribadi niki tasih bulan Syawal nggih ngaturaken dumateng para jemaah sekalian taqabbalallahu minna wa minkum. Mugi-mugi Allah Subhanahu wa taala nampi sedaya amal soleh kulalan panjenengan sami makaten ugi kula nyuwun pangapura dumateng jemaah sekalian mbok pilih kathah kalepatan nggih ingkang kawula tindakaken sengaja utawi mboten kula nyuwun pangapunten dumateng para jamaah sekalian. Mugi-mugi Allah Subhanahu wa taala maringi istiqomah dumateng kula panjenengan sami anggenipun tindakaken ketaatan nggih dipun paringi istiqomah anggenipun nindakaken kesaenan apa kemawon. Dan mugi-mugi Allah Subhanahu wa taala mempertemukan kita semua dengan bulan Ramadan di tahun yang akan datang. Amin ya rabbal alamin. Makatan ingkang saged kula aturaken mugi-mugi bermanfaat. Kita tutup kanthi doa kafatul majelis. Subhana bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.